Halo, iki piye yang aku digoleki bojomu? Wis dikandani bolak-balik. Kandhane apa? Rapisan, rapindo, raping telu. Wis diomongi nek aku ning omah. Ora usah chatting, ora usah telepon. Lah tarah kangen lho. Cuci wis awon. Wis dikancani, jek kurang piye? Kurang suwe ora marem. Aku lagi tekan ngomah lah aku mbok telepon. Lah aku pengen memastikan kalau kamu baik-baik saja. Sing ngantuk iki bojoku mau. Ya disalahno aku nek konangan. Lah terus nyalake sapa? Mosok nyalake tanggane? Jane kurang piye? Sedino kok iso aku. Awor tok ora ngopo-ngopo ya isih gerah uyang. Kowe wis tak kancani Daud sedino ning sawah. Jek kurang piye to jane? Ngancani kok Daud ki lho. Kapan iso genting Daud iki kowe? Lah saiki awakmu milih sapa? Nah aku mbok takoni milih sapa? Ya jelas aku milih bojoku, gak mungkin aku milih kowe. Lah omonganmu wingi piye? Jare meskipun ragaku bersama bojoku, tapi hatiku hanya untukmu. Dan kok piye aku milih kowe? Berarti kamu berdusta padaku. Saiki nek wis bubaran, rasa salah aku, rasa golek-goleki aku. Keton aku, nyapo wingi awakmu ra tak tengi sisan. Lek kae kendaan liyane. Ora arep golek wong wingi sing mancing-mancing ya awakmu dhisik. Lah nyapo saiki awakmu ra gelem karo aku? Kowe angel tatananmu. Ya wis balekno duit nggo tuku bakso wingi. Wah, nyekek. Iya luwe ora nyekek. Aja lali lho, utange gek disaur lho. Iya, utang 49.500 kok. Tak sahur. 49. Apane? Tambah 2.000 ngono lah kok hitung. Tambah 2.000? 2.000 ndi lho? Bioh, macak lali. Lah ponakmu malah njaluk es loro ngono. Iya, lali. Lali, masalah hutang mesti dilalekne. Lah piye lho, Tin? Wong tuwake gampang lali lho, Tin. Alasanmu ket dhisik ngono lho. Aten lho kelar apal. Iya, Tin. Wong lanang saiki lek birahi peh nemen guys ngling-ngling wong wedok sak menika. Selitayu men barang dikuwirim ni Yukat biyo ngalah dikirane Yukat kira kambon 7 tahun terus kaceren ngono dikira. Wong lanang ireng yo ora apa-apa. Elek yo ora apa-apa. Sejatine wong lanang iki sementing megawe. Tanggung jawab. Ganteng tok. Lumo ngalor ngidul ceklan. Kerja, gajian, bayar utang. Terus kerjanya utang meneh. Iki piye, Bu? Sido kerja ora? Piye ya? Ngene, Pak. Aku tak budal ning Gunung Kawi. Golek tuyul ning kono. Jare persyaratannya mau nyusoni. Lah iki ya wis kadaluwarsa. Nek ngono piye? Ojo to, Bu. Lah aku ora yo mbok pikir. Lah sing mentel kowe lho, rasane keri kabeh. Malah ra enek duwite. Banyu galon ning kopdes ya, rada murah. Ning Kopdes. Ya. Oke, OTW. Aku iki kok gregeten to karo wong wedok sing kasar, wong wedok sing keras kepala. Yo abas sing ben alus. Lah yo masuk wi. Sesuk tak tukane amplas sing kuasar kae. Bendang halus. Ya usah iki dadi wong wedok kasar ya tetep dihapusi kok. Lah salahe ora gelem karo aku. Jajal gelem karo aku, ora bakal tak apusi. Sen saya aku dadi lemah lembut.
Ya dipijeti barang. Awak tambah suwe tambah lemu. Lemu yo ben. Wong awak sing nyenggo aku dhewe mangan yo ora njaluk kowe. Dan wong lemu iku gak baik kanggo kesehatan. Pengen to surupet kondi kok rumangsa aku ki. Paham aku lah wong gemuk itu tidak baik ki paham. Lah iya wong wis paham ngono kok. Tapi cangkemmu ora usah celutak. Sing celutaki sapa? Urip kuwi ngerti tak atur dhewe tak nganu dhewe. Nganu dhewe apa? Komentar sing kok mesti ora penting ora kanggo gawe aku. Men lu ya sapa? Ya tak dongakno ae Mas ya awake lemu ora gampang linu. Tak dongakne kowe kurus ya, tak dongakne kowe kurus keronta, sehat walafiat, cepet masuk surga. Doaku apik lah ya, ora kaya dapurmu kuwi mau. Awalnya nyeluk Mbak, terus nyeluk Dik, terus lanjut nyeluk Ayang. Lah kok barang saiki kok malah ora celuk-celukan piye to ki kok gedeng aku. Dek, aku son. Aku apa tekon, Dek? Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang. Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Wani aku. Dinem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Sak menika rasane di bojo ki ternyata ya kaya ngene iki ya. Wong wedok mulai kok ngalas kerja keringet kotos kaya ngene ngono lho wong lanang ya iso mentolone ngomong Dik selingkuh ngaceng gek melu mau adusa Dik gek mlumah sak menika. Yuh kok sik penak-penak ing rondo rene sing ngrusui ngono lho Dik wong lanang ki wis kadung ngaceng wis matanya itu nggak bisa melihat wong wedok ki kesel. Bojoku kesel mulai kok ngalas keringete kotos. Ngono ki ndak mikir sak menika ndak mikir butuh srene ngaceng wis melu mau Dik tak ancel. Wong lanang sak menika heran aku. Hah. Sing dipikir ini enak deh enak Mas. Kuwi tok liyane ndak dipikir, ngerti ra? Apa neh to iki? Jabang bayi. Weh. Polahmu lho kaya set digoreng. Ngono kuwi aja dikeki karpet abang. Kaya ana kebo beberan kae lho, sing biasa nggih mepe gabah. Ben keroken ngono. Weh. Menungso kok polahe kaya ngono kuwi lho. Repot musuh glugut prengori. Jan ngaliyo. Samarku keblekan wit kowe engko. Ngaliyo. Dong pora. Oleh ora sih cah? Wong sing wis dibojo ngono kuwi duwe pacar? Ya oleh. Pertanyaane kuwi terus mbok ge apa? Ben bojone nek kerja ngono kuwi terus awak dhewe nek sing ngejak dolanan. Pacar mbok jak dolanan. Lah terus dolanan apa? Dadi ben gak gabut ngono lho. Lah kok ngerimen no mak gabutmu kok golek pacar iki piye kowe? Oleh ora? Wis diomongi oleh kok. Ya wis ayo dolanan karo aku.